Tuku wesinang kali anak mulyawan liwat dupa gak peduli wis anak-anak nek nggodha prawan sampai ketata beja ngono iku sing kena diarani apa sih awak rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu nek tak sawang mesem guyu aja gawe gelaning hatiku iku wis dadi sumpahku aku ra bisa ninggalno sliramu senajan ana wanita ayu amung sliramu sing dadi pepujanku cewek batu cewek batu ojo gawe gelaning atiku cewek batu ya cewek batu kapan koyo bisa dadi jodohku pamujiku rino lan wengi marang pangeran Gusti Kang Maha Suci muga bisa dadi sawiji bunga lan susah ayo padha dilakoni irama baru irama baru ludruke mulaning Marlia iku pimpinane jak kamal panjak kendange balong bondo iku panggonane mula wis dadi sumpahku aku ora bisa ninggali Rama baru masih ono lotrok sing maju karya benong dadi panggonanku irama baru irama baru sing tak jalo ayo sing bersatu irama baru irama baru moga-moga bisa tetap maju pamujiku rino lan wengi marang pangeran Gusti Kang Maha Suci irama baru dadi sawiji bunga lan susah ayo padha dilakoni pinar
ingkang sekeca monggo mirengaken kidungan kula menehi penerangan nang masyarakat liwat cerita lan keto hangane rukun Islam ana 5 perkara mula sing dijaluk nang pelajar arana iku kabeh perintah sing kuwasa kanthi tuntunan dasare agama sing nomor 1 maca syahadat kewajibane wong Islam lan sekabeh sing nomor 2 nglakoni salat sembahyang 5 waktu 17 sing nomor 3 mula aweh zakat marang fakir miskin sing nandhang fakir miskin mono kang hidupane pancen berat mula iku wajib karaan remo aja sing nomor 4 kaya padha nglakoni poso wajib ing wulan Ramadan suwene 30 adina rukun Islam sing nomor 5 ibadah haji mula nek wis mampu nang lakon manungsa urip kudu sabar nerimo marang paringane Gusti Kang kuwasa sabar lan tawakal sekabeh
penggodha mula cek iso slamet ana alam donya pancene wong sabar iku gak ana eleke pokok gak kliru tingkah lakune mula sing penting ayo sregep nyambut gawe kanggo nyukupi kabeh kebutuhane mula nek nyambut gawe ayo sing temenan iso gampang golek sandang pangan iku kabeh sing dadi tujuan mula rumah tanggane sarwa kecukupan sing dijaluk ae wong wedok sing neriman pikirane wong lanang cegak nganti kebrangasan kosok baline wong lanang ojo gawe sembarangan rumah tanggane ayem tentrem gak nganti kegeran Alhamdulillah irama baru main teng kawasan Pelausan tenggerane Bapak Arifin selaku kepala desa niki kajati tasakuran nggih Pak nggih sesambune tasakuran khususipun Bapak Arifin muga-muga mawon dipun adono balak bilaine cedhakaken rezekine sing barokah Allahumma amin wargane kabeh sedaya mawon sing wonten kawasan Pelausan nggih ngoten kula tungakaken akeh rezekine amin prawan jokone rondone nggih ngoten pun mantu boten prawane kula tungakaken oleh Joko sing gandeng amin jokone kula tungakaken oleh perawan sing ayu rondone kula tungakaken pancet kok iso pancet Cak Bagong ngenteni aku alhamdulillah nggih ngenten iki irama baru nyuwun sewu mbok menawi wonten kanca-kanca sing suarane rada serak-serak kaya kula ngenten iki sepuran sing akeh mergo tanggapane nggih alhamdulillah mbleduk nggih oleh dalane kurang diaspal mboten nggih kathah ngeten iki bojo kula nggih ngoten kula kandhani Dik aku nyambut gawe nduk Pelausan awakmu nduk omah sing ati-ati iya Cak engko nek nduk omah awas anake menesuk gak usah nang sawah Dik isini-sini wong bojone dagelan kok wis gak usah melok dadak tandur temen sampe nek konangan wong Pelausan nduk kono ya lah bojone Cak Bagong tibae melok dadak melok tandur isin Dik oh temen ta Cak iya cuma tolong situk Dik pesenku nek panen ngasako alah niku lak gotong royong lah niki contohnya kaya keluarga irama baru niki tenggerane Bapak Arifin alhamdulillah niki wau enten sing biyodo sing lanang lho niku kirangan jenenge niku Pak Job bukan apa ngoten Cak Bagong tolong engko lawake sing suwe dadi Pak Jon niku nedhi sing suwe senengane suwe dadak enten sing masak ibu wau sing ngedoli bakso lho Cak Bagong oh nggih tolong nggih
Mungkin sing dawa jarene. Apane sing dawa ngono? Tibak sing lanang njuk sing suwe, sing wedok njaluk sing dawa. Maksude waktune nek lawakan. Sampe jelas ngono ta. Mon ngoten dirapaken alhamdulillah kula ndugi balong bendor rada lesu. Langsung disukani maem. Senengan kula kok ngerti nek senengan kula niku rawon. Sukani rawon. Kula mangan mboten ngene kerombongan izin kalau arek-arek. Kula mangan ngene nisor gedang, mangan wethu mawon. Nggih saestu. Pun mangan mboten tolah-toleh. Ketok ireng-ireng langsung kula sendok kula emplok. Kula kinten empal ndelalah alhamdulillah keluwek. Mari mangan ngawayer-ngayer adah. Guyon-guyon Pak Ripin ngono kok. Alah, kula niku sakjane kene nelongso. Lah nek Pak Arifin gak munggah kok jarine kebacut jarine. Sing ngarep-ngarep mang munggah kewabe pas aku kok kebacut ngono. Mboten kok Pak guyon. Ayo Cak Kamal. Genah-genah pokoke pernah, alon-alon pokoke kelakon. Iya. Retekno Cak. Diangkat titik. Iki dulurku teko Lakar Santri mang mari SMS. Aku teko Cak. Nggih. Pancene jula-juli dipangan esuk nggih enak, sore nggih enak. Apa malih kental-kentul ngene iki. Nduk-ndukur kali pisan. Asik. Prakanca aja seneng dosulaya ilinga kita kabeh katilunga karepmu apa sik Mas sampeyan lak wis dikek kikil dikek soto senggake kurang buanter sing kompak sik Mas nggo jero sing nggo jero sampean senggak pisan sumpah demi Allah nggo amplope teko Pak Bambang Pen temen sampean dom amplope tok tapi isine ya tak jopo karepmu apa iya perintah agama mula kabeh lakonana prakanca aja seneng dosulaya ilinga kita kabeh katilunga karepmu apa iya perintah agama mula kabeh lakonana kita iki titah wajibe amung ibadah nyembah sing kuwasa mugi Gusti mirengno ayo sing madhep ayo sing mantep yen donya kiamat insyaallah mlebu swarga turi putih tak tandur ning kebon agung ala bapak mbok kira kembang apa kembang nangka Cak Kamal aku seneng kembang nangka cekap semanten kidungan kula yen lepat nyuwun sepura irama baru iku ludruke mulaya sing persatu karo kancane aduh amari gandang lanjut ditembak senep kok Cik Mas alhamdulillah wis wae
sejagone kloro rame suarane pating kemroso bapak tani seneng atine bebarengan garap sawae nek nang Jombang ke kampunge sengon lemah geneng akeh hatine dodo gak sambang nek kirim ingon mula gak seneng apa mestine tak dentak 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 Jabang bayi lanang wedok. Ya. Lapo? Kok karo isin? Lapo isin? Ditanggap isin. Masih ditangkap kok ketone gamelane leren kok ya. Leren iku apa ya wong nyambut gawe. Wis mandek. Mandek apa ya direm? Lah Kak Maido, koncene kon gendeng. Ah sing gendeng dudu aku. Awakmu. Kon iki iso ngelane aku gendeng. Lah wis ero aku gendeng apa mbok jak omong-omongan wae. Ayo awakmu nek ngelokno aku wong gendeng parane nang ndi? Ya nang Sumber Porong. Sumber Porong. Tahu awakmu rono? Ya tahu. Ping pira? Ping 5. Tibake nemen awakmu timbang aku. Lho kok iso? Lah aku durung tahu rono awakmu wis ping 5. Kok cak. Gak ngono kok iku ngene lapo. Lho ngene iki lapo? Lho wis ketone joget. Ngene kok joget. Lapo? Golek jagane ge nempur jare. Oh jagane ge nempur kok iso ditutune wong kene. Ki main ndo ndi? Kawasan Pelaosan. Kawasan Pelaosan Kabupaten Lamongan. Hei! Kok iso Kabupaten Lamongan Sidoarjo. Sidoarjo Kecamatan Nganjuk. Loh. Iya Gong. Kok iso Kecamatan Nganjuk? Iki Gong. Iki nek gak salah ya Kecamatan Wonoayu. Wonoayu termasuk main nggone panjenengane sapa iku? Bapak Lurah Arifin. Cek bolo mbak aku. Mosok ya? Misan. Lho, misan nang teko Mbah? Lah lapo misan mul? Teko ibu? Lah lapo? Teko paman? Ah, dudu. Lah misan apa? Ya misan iki nekano aku. Oh, Sapa ngerti jange dipindho. Kucluk nyene kono. Gendeng apa emang? Jago kloro. Jago kloro, gendeng lawas iku lapo pelayan iku lho. Lho. Kamu ndolek ibu, kok ya bapak. Iya. Gendenge jago kloro. Jago kloro. Kene iki ya ngono maneh. Harah. Ayo kono jange liwat kono royan buku kono. Halo. Kon kenal iki jenenge? Alah, sawangane ngono rondo ping 9 arek ku. Mosai rondo ping 9 arek ku. Kok iso lho? Gendinge jago kloro. Jago kloro. Kene gudange gending. Luwe-luwe kriyan gudange gending. Gending jago kloro mbok diganti. Diganti sing ya apa? Cara Cina. Alah. Kaya iso. Lah kene iki mbae gending ya rek. Kon niku mbae gendeng. Terima mbae gending. Mbae gending. Oh, mbae gendeng tak kira mbae wong gendeng. Cara Cina. Jago kloro Digi cara Cina aja kok terok-terok nduk kaset iku jenenge jiplak. Oh, jiplak. Nek arek saiki nyuntuh. Aku ngono cara Cina. Awakmu iso ya? Sing lang sing. Gagong. Kok sing lang sing je. Diguyu ae mbak wong. Lah ngrungokno lagumu sing lang sing Cina. Oh, Cina. Sing lang sing weciak singkong. Masyaallah. Iya. Aja nyocot ta. Tak rungokne. Ciak singkong wetan lo siang. Iya. Cipe la cipe cao konga. Iya.
Cipe la sio la song. Artine Mbok. lho. Gak ngerti artine ngono kok ya aku lak takon sih. Ku cara Cina. Cara Cina. Nek cara Jepang. Cara Jepang apa bisa? Oh ya iso bojoku wong Jepang kok. Bojomu wong Jepang. Wong Jepang motone kece. Cara Jepang. Cara Jepang iki jajal. Oh niwang bung singheng. Dianggrek suaraku penak. Yo, Iso meruah mbak turut kabel. marang ngono. Gula lalang kopi lalang. Iku cara Jepang. Ya. Oh, ini arigato. Arigato. Cocok. Yusa ini main kungfu. Ono usah ini barang. Kalau dikasih Yamaha, Ya Honda. ya Ninja, Ho, ho. ya alhamdulillah. Masa Jepang ono alhamdulillah lho. Gak ono ya. Ngrungokno kidungamu. Apa? Ngeneki masalah agama Wah, Islam. ya sepurane wong kabeh ku cara mau belajar, mas aku ya belajar. Iya. Iya agama Islam. Apa maneh main nduk pelausan? Pelausan. Aku mbiyen yo tau main kene tapi gak ngene. Apa? Saiki pembangunane maju. Maju ya. Nyatane Pak Bayan yo saiki dadi lurah. Pak Lurah ya. Alah langgar masjid ngecek. Lecek. Ndudono mayoritas 99% beragama Islam. Agama Islam. Aku kan kene pas Isya mau. Oh, pas Isya ya. Krungu suarane adzan Isya. Adane kaya nduk TV kok. Mosok sih? Adzan nak reno-reno iki. Oh, kon ngerti ya? AN, Indosiar, Indosiar, TV7, TV7, Trans TV. Aku apal kabeh. Mosok ya? Adane Indosiar rak kalem ngene kok. Si jajal. Ngene. Ya apa kaitane? Lah awakmu adan ya apa? Ya Allah, lah ngono sih. Indosiar ya? Iya Indosiar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ya! Ngapa yo? Ya Allah ya. Aku sampai kaget iki lho. Suaramu aku gak ngerti nek suaramu enak iki lho. Wong kene iki putune moden ya, Rek. Kali ku putune model. Putune moden dadi adan barang ya iso. Iya, Iku nek Indosiar. Bagian muadzan, iya muadzin. Indosiar. Oh Indosiar. Siji maneh karo ndone JTV. JTV. Nek sore ndelok nduk magrib iki lapo lah ngono iki. Ya di sopo lho? Nek magrib Heeh. ndelok JTV adane wis siji maneh. JTV bisa jemane. JTV kaya wong nyurung motor terus kembut. Weh. Ngono gak percaya. Ini jajal. Ngene JTV kok. Wang baru. Bang, iki temen kok. Iki temen poso. Iya. Dadi kaya wong nyurung motor terus kembut. Wang baru. Masa JTV. JTV. Siji karo adane nggonmu. Apa? Oh? Coba-coba Iya sopo kan mari tanggapan mulai tanggapan mampir nggonmu. iya. Adane ngene. Wonge tuwek. Tak lirik. Ya jero iku. Cak temen. Gukman. Dudu. Sarunge ngepir pisan. Oh ya sing kok macare mengepir ya. Ah ngene. Wong baru. Aku ngene. Diamput rek, Gukmen suarane enak. Iya iya. Lah kok ngene ya? Ah. Wong baru. Kok iso lho? Kaya ular kambang. Alah, Pancen pendidikan perlu. Iya iya, nonton anakku. Luwe-luwe masalah agama. Masalah agama Kudu dijaga. kudu dijaga. Aja ge pelecehan. Ya iso agama gak oleh dikek pelecehan Iya. sensitif. Iya. Lho, contohnya anakku. Anakmu sekolah dhuwur tapi gak duwe sopan santun. Yo kok nek ngono anakku sing temen lho. Nyatane aku medaya nang omahmu lho nggo plek. Anakmu seludar dudur aku ngene. Lho ngene iku mosok arek berpendidikan arek gak duwe sopan santun. Yo, Siji tak karo dituru. anakku. Apa anakmu? Anakku masih penggawane mendem mabuk. Alah, wong anakmu lho penggaweane mendem. Merek klenger. Tapi nek ana daya ya apa anakku? Awakmu medaya nang nggonku lho nggo plek. Anakku lak ngene mlebu bleng. Lho, lak ngene mlakune lho.
Oh iya ya. Diluk iku sopan ya ya. Sopan apa nggawa botol cek gak ketok goblok. Jabang bayi lanang wedok. Tapi sembayange kusuk. Sembayange kusuk. Awakmu ya ro dhewe. Heeh. Mendem mek kancane krungu tong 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 mulih. Adus kramas awak disuceni, mari ngono wudu salin mlebu beleng. Salat. Salat yo. Karo dhewe awakmu. Heeh. Tak enteni gak metu-metu jange tak pamiti tanggapan. Iya. Tak kira nak dikir tah wiritan. Bener nduk kamar. Tak buka beleng. Sujud dong. Lah ngene ah. Lho. Alah utahe mbluwabar. Ora iso tangi. Anjene wong kon koclok. Dadi kandhani. Temen pendidikan penting lho. Pendidikan penting. Iya, dadi sekolah. Saiki kon tak kandhani, nek pendidikan penting ku ya kudu ditata. Ditata. Lho terus awakmu kon ngomongno pendidikan jare awakmu teko Cina, teko Jepang. Lho soalé sekolahku dhuwur. Sekolah apa kon niku? Lho untumu. Untumu dhewe. Kok iso nglokno untumu ku lho? Untumu. Lho. Untumu dhewe iku. Kon kok ngelokno aku sih? Ya iya sih. Lah untumu. Karo mendanem rendah yang niku. Untumu iku singkatan. Sekolah. Untumu. U. Universitas. Tugu Muda sing manggon nduk Semarang. Dadi untumu Universitas Tugu Muda sing manggone nduk Semarang. Ah, lawang daneme rendah. Sekolah cekne roh. Gelani kon. Ayo, takon apa awakmu? Saiki kon tak takoni. Iya. Nek pancen kon tau sekolah nduk untumu. Iya. Untumu iku. Lho. Lah jare untumu. Iya, untumu. Lah iya kon kok medhidi. Iso. Saya tak takoni kon. Takono. Kon termasuk ngerti urut-urutane sekolah. Urut-urutane sekolah ya ngerti. Sik, Nek mbiyen durung ana sekolah SR. iya. Nek saiki Apa? playgroup. Mari Mari ngono TK. cocok. Mari TK SD. Pinter. Mari ngono SMA. Hei. SMP. Goblok SMA. Dhisik SMA kok goblok. Kon iso dhisik SMA lho. Ya dhisik SMA. Biyen SR, SR. playgroup, TK, TK. SD, SD. SMP. SMA sik. Kok iso kon ngarani SMA? Nggon aku sekolah Diponegoro. Diponegoro. SMA mlebu isu, SMP mlebu awan. Oh, janem rendah. Dhisik SMA kandhane dhisik SMA kok. Playgroup, TK, TK. SD. SMA terus SMP iku nek nggon aku. Dadi SMA terus SMP. Heeh. Dadi sing dhisik ku SMA. Terus SMP. SMP. SMA mlebu isu, SMP mlebu awan. Maksude ku ketingkatane, Yok. Ketingkatane ya dhuwur SMP. Piye sih, Dong? Ketingkatan di sekolah iki lho. Dhuwur SMP. Ngengkel arek iki. Oprek. Ya dhuwur SMA. Dhuwur SMP. Apa alasane? Sekolah Diponegoro nggon aku. SMA manggon nduk ngisor. Yo. SMP manggon nduk dhuwur soalé sekolahane tingkat. Goblok. Dadi pangkat dhuwur SMP. Durung ana guru aku wis sekolah kok. Kon ngomong sing enak. Apa? Gorong ana guru kon wis sekolah. Lho iya. Sing mulang lho sapa? Sing mulang ya guru arek iki lho piye lah ngono. Ya Nah, sekolah. heeh. Gorong ana guru, Aku wis sekolah. kon wis sekolah. Lah sing mulang lho sapa? Guru goblok sih arek iki. Sing mulang ya guru arek iki lho piye lah. Yo, kon aja bengono aku lho yo. Ya bingung perkara apa? Kon lak ngomong Sekolah. urut-urutane wis ngerti. Ngerti. Saiki kon ngomong jare gorong ana guru, kon wis sekolah. Iya. Terus sing mulang lho sapa? Guru goblok. Apa alasane? Lah aku jam 6 nduk sekolahan gurune jam 8 lagi kledreng. Ya kandhane yo penonton. Aku mohon maaf. Suaraku agak rarak basah. Bisa nyanyi kon. Nyanyi penggawe aku. Tak siarin anu. Nyanyi. Hadirin dan para penonton yang berbahagia. Kali ini teman saya yang namanya Yoyo. Nah, Ciarno cek jelas. Suarane enak, Enak. mudah didengar. Ternyata Yoyo punya suara mas. Mas, Besok nih dipanggil oleh Bupati Sidoarjo. Darjo, Bupati njeluk aku. Dan
Insyaallah tanggal 2 dipanggil Bupati Mojokerto. Dan insyaallah malam Jumat Legi. Dipanggil Yang Maha Kuasa. Tak kerek gulumu kok. Lah lapo iki kaya bongkok. Enggak. Siapa Mang penonton? Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak rak-rak basah. Loh, suaramu rak. Wah, ngombe yo. Kok kayak ngombe? Ngombe. Suaramu kayak serak. Iya. Iya, ngombe. Ngombe ya? Iya, mari ngombe dites. Tes. Penonton, kok gede. Aku mohon maaf, suaraku agak rak-rak basah. Loh, serak maneh? Serak. Ngombe. Sampai batuk. Iku yang ngono. Alon-alon. Cek. Testing, jangan tes penting. Ayo. Penonton, aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak basah. Loh, serak maneh? Serak. Ya ngombe. Kemana ya? Iya, cek serak. Tekno. Iya. Tekno. Cek. Lah, iya toh. Iya. Penonton, bagus. Aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak basah. Loh. Ngombe yo. Ngombe neh. Iya, cek serak. Ngombe. Penonton, aku wis plempoken. Kok wis kelempok. Lah bolak-balik ngombe terus ya. Lah, aku jare serak. Nyanyi yo. Aku sing nyanyi. Iya. Aku jare serak kok iso lho. Nyanyi yo. Penonton, aku mohon maaf. Ya. Suaraku aduh. Ya apa, Mang? Salah. Gong. Penonton, Heeh. aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak basah. Oh iya, lho, serak yang ngombe ne. Ngombe. Iya. Kene tak gawane. Ya kan? Kudu ngono ya. Ya, nyanyi. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku aduh, Laline. lali. Agak serak-serak basah Ya lho. ngombe lho. Jadi serak-serak basah. Ya. Penonton, aku Kapan nyaurku lek gak ngono? Waduh. Lah mosok gandang serak-serak basah. Lapo, Gong? Disiram yoyo. Siapa? Yoyo. Penamang gak krungu ta? Apa? Masyarakat Pelaosan kene wis mekas mbaraku. Cak Dekir, pelawak irama baru kok sing pinter-pinter tokno. Bekakas iki wis tak adahi sak tak taleni lho. Pikiraku garangan paling. Kok iso diwadahi sak sih, Kir? Masya Allah, belajar nyanyi mbok didelok rek. Harus dijukon ndarek pendidikan. Rungokno bangun ngomong. SD gak tutut lho. Wes gak tutup. Nek gelek hiburan melok aku. Coro Lamongan, Coro Tuban, juga Surabaya. Coro Tayub kena digawe geledakan. Masa ya? Iya. Oh, contohnya? Aku sih ya. Heeh, iya apa. Arum kondorio gandum manuke podang. Manuk podang pencok amono wit gedang. Aja mencokno wit gedang, mencok sing klambi abang. Re sawuk gledak. Aku gledak, ya. Oh, gledak ya? Re sawuk gledak. Tumo nang gletak jentit iki. Gletak yo gletak. Dadi kurang temenan. Kurang temenan sing temenan lho. Re sawuk gledak. Gak gong, iki gletak ta tawa-tawa iki. Sing gletak koyo ngono sing temen ngono.
sawung gletak. Lah aku gledak. Aja gelek bali maneh arom kondorio kadun manuke podang manuk podang penclokan nang dhuwur gedang aja menclo nang dhuwur gedang menclo sing klambi abang re sawo gletak Benong gledak. Oh. aku gletak yo Iya. Gletak yo. Re sawo gletak. Ya ngono, Bang. Gletak yo. gletak. Ya apa? Ah ya ngono sing rada suwe anakmu nek ngemicek wareg yu. Nggih. Kok niki? Lah masa gletak kaya wong ngemiki iki lho. Iya tapi action break sing temenan ta, Gong. Cenggelek tangi maneh arung kondori kadung manuke podang Sawo gletak. Ya apa? Iki cara tobat, lamongan. Cenggelek iki lho. Wis tayupanku maju. Tangekno. Hei, aku gletak tangekno goblok. Soale apa? Iki wis naluri. Hei, tangekno goblok ya kamu. Aku gletak iki lho. Kang ngono sih. Kok niku njaluk ditangekno ta? Tangekno. Anjang gelek Gledak maneh. gletak. Enak pancene ya. Iya. Tangekno kaya ngono lho. Anjang gelek Gledak maneh. Terus ae cocok. Anjang gelek gledak maneh. anjang gelek Gledak maneh. anjang gelek Gledak maneh. anjang gelek Gledak maneh. anjang. Dewe. Lah lapo kon tangi dhewe? Apa sak jange gletak, jange digelek gletak, digelek gletak. Kaya kaya manuk uwek kok ngenang ini. Iki cara tayuban. Cara tayupan. Awak dhewe ditanggap Ya panjenengan iya. sapa? Bapak Arifin. Termasuk iki malam ini dadi pamong. Dadi pamong Artine dadi pamong kudu ngekeki payung wong sing diemong. sing dimong. Heeh. Bapakne desa. Biyen ngomong wong akeh. biyen iki saiki Pak Kades, tapi nek biyen Bapak Lurah. Bapak Lurah maksudnya Artinya Bapak Lurah barang telu sing kudu dierah. Oh, ngayomi, iya, iya, iya. nglindungi, Ah. juga mimpin. Mimpin, Kudu iya bener. iso. ya iyalah. Heeh. Lah makane sembarang iku kudu sarwa ditata. Ya iya, Ya nyuwun sewu. Wong Koncake. kabeh iku pro dan kontra. Tapi sing wis ya wis. Ayo sing rukun meneh. Itu wis dia biasa Biasa. diarani demokrasi. Demokrasi Nah. cocok-cocok. Malam ini dihibur dengan irama baru. Irama baru. Sing langsung dipimpin Neng Marlia. Iya kok sampe Lah dawa. kok iso kaya ngono? Iya. Saiki pancene kaya seni. Seni ku barang iku kudu ditata. Iya to. Gak iki sapa sih iki? Temen gak tak ampuni, gak pisan gak pindho konsen gawe lara atiku. Loh, temen, ayo geger, mumpung iki cidok ame Pak Lurah. Jaluk apa kon? Loh, ayo jaluk apa kon? Ngajak apa? Loh, ayo ngajak gelok, ngajak gelok, ngajak gelok, ngajak gelok, ngajak gelok, ngajak gelok. Kecekor kali. Mei. Renda. Kowe kok sampe guwel geger mbek bojomu pengen kelonco Pak kowe. Bapak, Bapak,
Nek iso tak jegurno bisa tak ancop-ancopno. Sabar, sabar. Wis gak sabar-sabaran. Minggir. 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 Wis minggir sih mangger minggir kok. Awane, Dik. Wis aja rame-rame. Kurang apa? Wedok dadi jagoan. Lho, ya mestine. Aja dikandoli. Aja dikandoli. Mestine. Aja dikandoli. Sing gak balik kakekmu ngono. Kon nantang ambek aku, heh? Nantang perkara ambek aku. Heh? Gak pisan gak pindho. Ayo. Kon ngajak gelut sing apa? Kon ngajak gelut sing apa? Heh? Mangkal! Ayo, teko dokonmu tak guak. Saiki wis klonyop. Aduh. Bangun. Yo. Yo. Apa ireng iku yo? Awas, Mbah. Wis, heh? Sam, kurang apa aku tadi bojomu? Rungokno. Kurang apa? Jarno, iku ah. Heh? Sing kok gawe tarik wedok ya iku ah. Kok andano, tak guak pisan. Bapak cek enter kali. Aku legone mbok engko. Wis. Ayo sekarang. Balik. Iso lho. Gak ngono perkara apa, Dik? Perkara apa? Perkara iki gedhe. Tak laporno nang Pak Lurah. Sak pira? Tak laporno. Sak ton gedene. Kurang gedhe. Sak kintal. Kurang gedhe. Sak pira? Sak pira? Wong perkara kok sak ton iki lho. Hei. Tak laporno iki. Tak laporno Pak Lurah. Pak Lurah gak ngatasi tak laporno Polsek. Polsek gak ngatasi tak laporno Polres. Polres gak ngatasi tak gonang Polda. Hei, Mei. Kur kari situ. Apa? Lapor nang pol-polan kok lho. Lah wong tukaran kok sok pol-polan Nek iki. aja sampe lapor. Mangkel. Soalnya iki urusan intern rumah tangga. Mangkel. Aja sampe dadi Kurang kriminal. Dik. apa aku tadi bojomu? Kurang ya apa? Kurang ya Kurang ya apa? apa? Aku Eh? tuh lagi diumbar, gak tau Ya, dirabut. ngomong sing enak dadi bojomu. Kurang ya apa kon tak sembah, tak gugah sembahyang subuh. Esuk wis tak masakno, awan tak lerno, sore yo tak lerno. Maget cocok PT. Lah lha apa? Kok iso kok lho? Aja ngedirano sego iki. Ojo ngono, kok lerno. Kon kurang ya apa? Butuh duit telepon. Enak kon ya nek butuh duit ngomong teleponmu enak manis. Ya apa le telepon? Ma, kirim aku duit, Ma. Masalah. Piro-piro Mari ngono. Ya apa? Ambek aku kurang ya apa? Budal aku nang pasar Wonoayu. Wonoayu. Ono ATM BRI. ATM BRI. Budal aku merono. Tadi kon nang ATM BRI yo. Budal. Langsung Mudun. mudun. Mlebu Beleng. beleng nang kantor ATM. Heeh. Jopo duit ta? Hah? Jopo duit. Ngoyo. Mei. Lah kok nang ATM kok sok noyo lho kakekmu ngono ta? Kon ya Bagus. goblok pisan. Nang ATM ya njupuk duit. Kurang ya apa sih, Sem? Aku pengorban aku nang awakmu, Gendaan sakmono kae tak guak kabeh. Mojokerto, Surabaya, Pandaan, Pasuruan, Malang tak guak kabeh mbelane awakmu. Gak ngono nih. Kon iku kondektur ta? Masa ora Surabaya. Gong, Bagong. Mojokerto, Kertosono nganggo. Gendakane Mojokerto, Surabaya, Magetan, Medion, rayak tibaku bludus. Ojo ngenyek. Ojo ngenyek bodus-bodusna. Kon sih ambek aku. Macak sing ayu. Aku wis macak ayu koyo ngene. Kurang ya apa? Kurang ya macak apa? ngono kok ayu. Hah? Macak. Kurang ya apa kok dibojomu? Kurang baik. Kon ngejar rame ta? Masih aku Loh. kerek-kerek iki lho gak wedi aku. Hah? Barang. Aku bangun nyolek duduk kere. Itu kere apa, Gong? Kucing. Pantes. Mosok kucing sih. Aku gak wedi. Tikus. Masih ono kanca kon emang gak wedi. Nyepelekno. Nyepelekno. Ngapa nyepelekno? Kon ngajak silang. Nyepelekno. Ayo. Silang. Iya, ini sama kamu. Ayo. Ayo,
Ayo. Wis, jarno aja. Soale jeru. Sumpah loro temen rek. Aduh. Wis, yuk. Epok-epok aja mbujuki. Yang ngono iku biasa. Kebiasaan markasmu nek dilokno wedok yang ngono apel-apel semaput. Kon mbek semaput temen tak jegono kali kok. Mbok aja. Epok-epok. Wis potonganmu koyo ucet. Apa ucet iku? Kaya Terus. Lho, pokok sing ngene iki gak sentuh-sentuh. Gak kaup. Lho, Ora aja macam-macam sepedeni. Heh? apa? Titik Saiki ku gak kenekan. Jawe titik dilaporno. Jawe titik jarene ngaplok dihukum. Dek. Aja meden-medeni aku lho. Dek. Aja meden-medeni. Dek, rungokno cak bangun. Rungokno. Nek awakmu biyen maman gak ngandel mbek Yoyo Bagong aku gak apa-apa. Apa? Tapi pada malam ini bojomu iki gak sadar temen lho. mati lho. Mati lho. Wah, ngedabrus. Loh, bagaimana pembunuhan Gong? Saiki nek gak percaya. Ayo lapor. Wis kaya ngene. Ayo dilaporno. Ayo. Aja kurang-kurang ajar kon. Aku ya tak melok pisan. Aku kok laporno. Iya. Pembunuhan. Nek aku dihukum ya apa? Loh, gak masalah iku jelas Aku kan pembunuhan. ngembar-ngembari arek iki tau dihukum. Dek, Dek, kok kaplok dihukum. Aja buka wage lho. Wis bapakno. Ayo. Gara-gara kok pangan niku. Ora kurang ajar kon. Wis salah kate dibujuki. Aku gak tau dikom. Ayo, Gong, mulai. Mondok aku. Aku aja dilaporno, Ora, Cak. wis. Aku aja dilaporno, Cak. Ora. Aku aja dilaporno, Cak. Aku aja dilaporno. Gong. Tekir. Apa? Bagong. Oh, yes. Saiki koyo Wis, ngene iki lho. ya apa, Dek? Ya apa? Karek tanggung jawabmu lho. Tanggung jawab Berani piye? berbuat harus berani tanggung jawab. Heeh. Temenan. Iya. Sih. Wis ayo, Gong. Aku. Apa iki tulungan aku? Wis peno melok boleh. Markasem iki mati temenan. Mati Cak. temen. Aduh, Markasem. Kono aja mati-mati, Sem. Kono mati tak goleki nanti. Lho nak lagi. Oh, Markasem. Wis apa? Saiki ngene. Kon timbangan dihukum kaya aku. Iya. Ya, rungokno kon malah buka goblok. Kon iku yo ngono. Wong kene iki ro kabeh. Lapo kate kok dodono. Iya. Aku lagi wedi, Sem. Wis gak saiki bolone ayo disujul ya. Ngono ya. Lapo sih? Tanggung jawab meh. Saiki gelekno gledekan, Dek. Gede-gedekan, Cak. Maksude kol kok. Iya. Kanggo ngusung jenazah iki. Ngono lho. Kir. Iya. Budal wong loro. Mm-mm. Iki mulai laporan Pak Mudin. Pak Mudin. Heeh. Tonggo kandhane yu. Iya. Awak nduk kene mbak aku sik. Wis, ayo. Wis ya. Saiki Wis. ngene. Lek, aku diterno arek iki. Iya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gong, sing hati-hati, Gong. Le. Kon iki yo cerindisan ae. Gak kena barang mangan-mangan kon. Wis rek, temenan. Kadek mulai tak jegurno kali. Wah, aku diarek iki. Iya wis. Iya. Heeh. Saiki ngene. Ya, antum gawe apapun alasane nek markase mi koncone dhewe. Ngono ya. Aku tak ngumpeki arek nom-nom. Ngono ah. Kanggo ngangkat jenazah nang kol iku lho. Kanggo ngangkat iki. Sementara awakmu nek kene tunggu ana. Aku tunggu iki. Jika dirobong semut. Oh iya iya. Iya. Wani ya. Wani. Kir. Aku nunggu sing mati. Iya. Kok wedi aku. Kon iki Ya wis gak apa-apa. Padang kok ya. masih wedi ya opo kancane kok. Gak apa-apa ya. Apa-apa. Wis mati iki. Iya. Ya wis. Kadang-kadang yo ngadeg barang. Iya iya. Kir. Saiki nunggu iki Jen. Iya. Kok wedi aku. Gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Hei. Kir. Apa maneh? Aku nunggu iki. Kok wedi aku. Apa saiki nek awakmu mau nunggoki, aku sing nunggoki awakmu njukuk pendosa. Gak wis tak tunggakane. Aku ayo ngono. Iya. Aku njukuk pendosa wis. Iya. Sim. Gak ana wong. Kowe ndatangi gendakmu ngenteni ki lho. Sim. Marka Sim. Anu Pak Lurah kula bakso 5 mangkok Pak Lurah. Bakso mawon. Bakso. Kula mbon natik sambel. Oh. Tau nyoba sok. Ndi? Ndi? Kowe ndadi pethuki. Ndadi pethuki. Mariam. Dadi bojoku. Iya. Bojoku semene. Wis. Wong kon awakmu kok. Iki lho piye lah ngono. Kowe tak bongko. Le. Karepmu piye? Tenono aku. Mati. Iya ya. Etekan ya. Iya. Sim. Jolali. Iya, aja kuwatir. Ya. Sing penting iku iso metuki Siti. Ya.
Iki mati tetekan ya. Iya ya. Kok nyocot ae to no. Lah, Kok gak nyantol ya? lah iso bablas ki lho. Sing temen tak dicantolno. Mati ya? Mati. Gak le omong sih. Kale omong. Nek omong berarti jorip. Iya. Ora le omong, ora le ambekan. Ya anjen wong mati ku ya gak ambekan gak ngomong. Lho lah iya. Nek ngomong berarti jorip. Iya. Gak ono wong mati sok. Wes. Wong kon meneng tambah nyocot ae. Ya kelak ngomong ya sing nek wong mati ku gak le ngomong. Jale nek ngomong berarti jorip. Iya tapi aja ngomong ae. Kok ndi kok kon meneng ta no? Lah iya. Kaya aku melu gak ngomong blas ngene lho. Aku wis meneng awakmu ngejak ngomong. Ora. Tutupan no. Ditutupi ya? Tutupi. Gak le dibuka. Gak. Ya kan kok ya mangke kene ae sih. Iya. Aku meneng lho sing gak ngomong lho. Ya. Awakmu aja ngejak ngomong. Ya apa? Dikon kon meneng ta no? Lah Meneng lho. ya. Jalali duwe esen. Ora. Aku kok persen ono titik-titik. Wala sip. Temen aku gak sengaja. Ilahi ta'ala, aku ki tresno karo awakmu. Senane kaya ngono kon tak dadi nang patimu. Sip, aku nyaluk sepuro, Sip. Sak temen-temen aku nyaluk sepuro, Sip. Sip. Aku nyaluk sepuro, Sip. Sip. Aku kepengen ra wajahmu sing terakhir. Temen aku, Sip. Kok benci, Sep? Kok ini mati, kok? Ejek kreatif, Pak. Sep, aku kepengen ro wajahmu sing terakhir, Sep. Ya! Konco kurang-kurang ajar. Piye? Kau ini kecil kurang ajarmu. Markasem nanti. Hah? Nek kene Kok iso awakmu sing gantani Markasem? Markasem nanti. masa emak iso pasone daerah kabupaten. Oleh jeneng. Bojoku nanti kok gua nang kali ya? Bojomu ngono selingkuh. Metuki gendakane. Hah? Kandhane he. Kono aja gawe. Lho temen, awakmu nek pengin roh bojomu sing sejatine gantenono mati. Engko ngomong apa karo dhewe aku gak adol-adol yo. Koni ternyata ada udang di balik rempeyek. Kan. Oh. Kon Ayo. kalikong mbek Markasem. Wis tak gentenono mati. Aku mau ngongkon mati. Iya. Engko cek roh omonge Markasim. Mati saiki. Gak sok riyo enek. Ya apa? Kon mati ambulet ae lho. Lah aku bengong gak ada posisi. Alah sandale dicepot. Ndang gletak ngono kaya wong mati. Ngene ya. Ya. Tak usah gletak ngene lho sik. Ah. Aduh. Gak ngono awakmu iku mati tah tawa-tawa kok. Iki lho bergelombang aku tak golek sing pas ngono. Enak awakmu ngene tok kelep karo ngene. Lah bareng aku ate mrono bakal jamune nduk kutu ya, Rek. Ya, yayane ke sore mang mari jamu kon. Ndang mati. Ngene ta? Mati sing temen rumah lho. Aduh aku melumah. Ya iya kok. Mangkane belajar mati, meneh-meneh nek mati cek gak kidung. Gak tau mati arek. Ya kon. Heh? Ya awakmu kok mati aku sih. Lho dikandani jare Ngene ta? mati kok bantalan Lho, sandale. Nah, tak tutupi. ya wedi aku ya. Kok mati-matian barang. Eh, Kurang ajar. apa? Kau gak ada kesempatan
anak. Apa? Oh? Lho, masa gak eling? Aku lan duwe cekelan lembu sekilan. Apa iku? Dadi ketoke pas yo sakilan. Aja ngomong ngono ya. Namati. Aku iki wedi. Kok aja gak ada kesempatan to. Mboten, Bu. Tak tutupi kok iringan ya. Iya, sembarang. Ah. Sik. Wes. Weh, aku kaya merinding dhewe. Capek bos. Allah. Wes lego ati. Ancire yo ados ya. Siti Fatimah nek bandene barek bojo lah. Aduh. Lah wong bojoku ki lho, tak kandhani. Bojoku niku nek tak jejeri bida kae kadrak. Ora tau diapa-apano blas. Temen diapa-apano gayer bludus kaya deblok. Yes gak diapa-apano gak kaya Fatimah. Fatimah ku potongane wah. Dani kok muga aku 7 tahun aku ganti. Ya ampun. Sapa yang nyawati? Oh, anak wong ngrasakno jarene. Temen ya anu. Matur nuwun yo kon sok nulung aku. Kok munggah gak kon. Oh, anjine Eri. Nek anak wong ngrasakno Eri. Lah kan gorong rasane Fatimah. Rasane Fatimah gandep. Gandep. Rasane Fatimah. Aduh. Sem. Aduh, Rene. Aduh, kapok. Wis terbukti kon. Ternyata kon selingkuh kon. Apa? Selingkuh kon. Gak kuat. Panas hatiku, Sem. Aku nek mangkel ngene wis. Ngene wis. aduh. Wis balekno prawanku. Balekno prawanku. What? Aku mangkel. Giliane kon katik kurang ajar kon balekno perawanmu. Iya. Sebalike, Dik. Apa? Balekno jogoku. Ya. Gak izin. Gak isin apa? Kono nek aku lho gak Joko. Wis duduk. Sik. Ono apa rame-rame? Iki lho kon balekno perawane iki lho. Ayo. Kayun ta. Nduk. Masih kon Pertama kali kena Cak Sim iki gondi. Pertama kali kena kok Sem Gondi ya apa sih? Ya dirapisah, nikah sah. sing cetok. Kenal pertama nduk ndi ngono lho. Rumah samu kena nggondak, kena nggo kebon ngono ah. Hah? Maksudku iku ngene lho, Mek. Apa? Awakmu oleh markas Sim iki perawan ta rondo? Aku. Rondo. Rondo kok njaluk dibalekno perawane iku. Kok oleh ta? Lah peno oleh Mei iki perawan ta Joko ta Dudo? 17. Lho, Arek ngono rabi bentak karo karo. Aduh, kok. Ya kena kene mati. Angkel aku. Kon kok pelak-pelak Sim. Ya Bapak, ternyata kon selingkuh kan? Ngono gak ngaku. Mangkane aku masak sembarang gak cocok. Sembarang gak cocok. Kon ngajak opo, he? Ngajak opo? Kon ngajak gelut iki apa? Bapak, tuwek kabeh kon. Ayo, tak ancam-ancamno kon. Bapak. kuning-kuning kintir ngetan apa iki? Oh, iku apa? Karo. Ayo, Sem, Bapak. Ngene lho. Kok kon buaan kok. Sim, Bapak. Kakasku kok buaan. aku mau dikon Fatimah baleno iki. Hah? Dicacak Fatimah. Montok susune. Apa iki? Aku sampai merangsang anggitmu. Kok gelap? Aduh, gelap. Kene, Sem. Apa iki? Apa iki? Baran kon kok Kacamata. Ah? Nggih. Kacamata. Kon kok nggugu arek-arek sih. Ternyata
Iki ngono obong-obong. Lah lha apa aku kok nukokno kotang iki? Aku dadi bojomu pirang tahun gak tau kotangan. Mei. Aku cukup-cukup katokan kok Sabar nyopot. tadi sik sabar. Gedaan kok tukokno kotang. Le. Bukti. Sim. Mei. Aku isin. Sakjane aja gatekno arek-arek. Apamu ya kong kali kong yon padha ae. Mei. Markasmu mbau-mbau lho. Le, sakjane Mas Kasim gak duwe tindak apa-apa, Dik. Cuma sekedar nyadarno barek peno. Aja cemburu terus. Ya iya. Makane tak rungokno wong ngomong. Wis gak ngono. Wong, kok sik to. Bojomu sakjane tumindake apik. Tanggung jawab mau wedok. Apa sebabe wong lanang tanggung jawab termasuk presiden rumah tangga. Awakmu perdana menteri. Makanya sing tak jaluk. Sim. Rungokno kupingmu. Rungokno. Nek duwe bojo ya ngono awak mei. Seplak-plek sik iku. Aja cemburuan nek gak ono bukti. Pikir, asline kok mek ngetes. Aku mek ngetes bojoku tok. Soalnya pirang-pirang tahun rabi, wis 15 tahun ora tau geger. Makane wong rumah tangga ayo sing rukun. Nek gegeran iku ngono ado rezekine cidhek bilaine. Ngono lho. Amin yo apa dikandani. Bangun. Pengen rasane geger kuwi apa ngono aku iki. Macane ngene. Dadi sampeyan ku ngetes kesetiaanku Iya. ngono ta. Oh, iya. Dadi sampeyan ku satu sayang mbek aku. Ngono ta Kang Mas. Ya ngono lho. Sayang mbek. Bojoku Markasem. Lha apa aku ngabong arek iki? Aduh. Arek kita dihukum. Nah ngene saiki. Cak Bagong, Cak Dekir karo Cak Kampleng, Cak Markasem. Rene meh. Meh. Rene. Apa? Kon ngomong arek iki tau dihukum. Sorry, Bro. Aku lho gak tau dihukum. Ya. Gak tau. Nek di penjara. Iya. Kandhani. Ilingo. Aja ngono ya, aja ilang-ilangno. Kok dihukum nek disambangi wandi. Cak Bagong, Cak Yoyo, Cak Kampret, Cak Markasim, Dik Mei. Cuma iki mang sekedar hiburan pelawake irama baru. Lah mudah-mudahan kehadiran irama baru teko nang Plaosan iso gawe senenge dulur kene kabeh. Mangkane sing tak jaluk dulurku kabeh nduk kene aja sampai duwe pikiran liwung. Tetepangan liwung kunjuk katur panjenengan para pemain sogi, katur panjenengan Bapak Kepala Desa, Bapak Arifin Joho perangkatipun. Kira nang sapa Cak Bagong? Utamane panjenengane Bapak Kepala Desa. Semua penonton bapak-bapak ibu sing ana Plaosan. Asik gendinge liwung. Dadi liwung atiku nalikane Setepan ditorati Masliramu Natyo ing sisiku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati Dek, iki mang cuwonane Pak Lurah njaluk mendem wedokan tak ganti rabi dulure dhewe. Uga tak kintono nang panjenengane Mas Ilal bersama Mas Heri. Mas Ilal sugeng midhangetaken. Gendinge rabi dulure dhewe. Ora pada nyunda-nyunda aku. Yang Mas aku wis gede, kepaning gede dopake. Kecoko sing padha nglamari, nanging Kang Mas sing tak enteni. Ati mas ojo kasusu, sliramu cik keponakanku. Engko keburu nafsu, mangko dikuyur
karo tanggamu bulan gede amanani jagat rame aja turu sore-sore karepe cedak jodone prawan gede jaluk rapi karo tanggane wong tuwa marengake mergo isi dulure dhewe Kang Mas pitatine wong tuwa ora maringake becik diwurungake ake wong liya kok rapi dulure matur suwun Cak Yoyo, Cak Bangun, Cak Kampret karo Cak Markasim. Yo tidak lupa kita ucapkan selamat malam dan selamat datang kepada Bapak Muspika yang mana pada malam hari hadir ya. Kami ucapkan selamat malam dan selamat bertugas. Terima kasih rawuhipun Bapak Muspika dari jajaran kepolisian ya. Iki Cak Bangun, iki sik tetep kajate tasakuran Bapak Lurah Arifin. Ya sepisan maneh ya tetep ayo didongakno iso dadi keluarga iseng sakinah mawaddah warahmah mimpin warga ono ndek kawasan Pelausan iso jujur ya. Maksudnya bisa dikondisikan mergo desa Pelausan iso dadi desa sing gemaripah loh Jinawi. Mudah-mudahan pembangunan semakin ke depan semakin maju Tetap maju ya.